Apa, Kang? Mbok medani apa nek surga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwono Slamet. Slamet sekolah. Teguh Yuwono Slamet. Slamet sekolah. Kang, mati pisan. Tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gede. Kaget aku. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Teguh Yuwono ngrusui wong ngomong cokot sisan. Dengarane ngajuri gong maguru gong so tetek kaya butula ora mandrite kurangga esti rekatak ning kang dwaca ora katak ning kang dwaca layu kitir terkatak ninggang dwaca layu tepit Gong manut dawuh bapak kowe karo aku kudu jaga katentreman nek Karang Kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajae mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa to ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, ngonek kira-kira Kurawa Banda kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Sang Ugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa ora awir-awir antas malam-malam diputung ayo Reng kowe sik tuwa dhisik oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku bakal lah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora sopan karo piyayi Petruk sampeyan mriki butuh napa belani karo Bapa Durna Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong ayo di Bagong tak pecahe sirahe butuhke aku wae Gong aku sik kowe iki rasah kesusu to aku melu omongan kok nek perkara gelute kowe nang aku ya melu kata-kata oh iya Kartomarma iya dasar Pranyata kowe wani karo Begawan Durna wani mergo kelakuane Durna sing ora apik aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik pendhita sing angkara murka wajib apa tak bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh
Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya. Tum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gleto ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok tak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Ya. Sikat Tru. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Hon! Ayo, nambah to. Hon! Gareng, dasar kepara nyata. Awake mung sak bitik maju ning peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo, ora gelem ngulungke Semar. Karangabang Karangkadempel. Piye? Karangabang Karangkadempel. Wani mungsuh nolak Gareng tinjung akhirat nyawamu. Dileleng ora. Kowe kok nglereng ya, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya apa? Dursasana kan maju nak poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge Sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei, ngono. Tandange rasa direh. Petro wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Hehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora keaturan.
tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncal ke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan musuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Tur sasana dasar para nyata. Mrene an ngowo wis nglabrak wong-wong karang kadempel. Ora minggat bumi angus karang kadempel. Berarti arep ngerusak karang kadempel dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Apa kowe ngece karo aku? Ini ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modar ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jirek. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah sirahmu ya guys. Kowe wani wong ngene iki rung karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku sumpah nyo. Weh, tenanan po. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njoto sirahmu. Lah ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyok wis. Weh, lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Atone isih kuat aku isih gelem. Nyok. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyag wis. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nya ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi wae nya ayo. Kuwi ngapae tawa apa ngapa kowe? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, isa aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Wajange cak kendel isi. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nyok, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lha dongoe kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nah, nek sampean mecah siraku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah siramu. Nya. Kowe iki domongi ngayal lho wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa?
Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ra krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to wis. Meneh ora? Oh, meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentaran. Oh, aduh, modal iki lho. Iki adil ora kok modal adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mek semono. Wah. Ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jenengan mati jenengan. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene gentenan. Yo. Nah, wulu. Nah. Ping 3 lho kowe. Yo. Kene. Nah, dia baca jahit. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Waduh. Kurang pisan. Iya. Ta. Ayo, sak bantermu. Hop! Del. Kok ngelekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, bakong ngantem sampe ayo gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikirne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketape kok ngrampak utawa kok ngrusak arang ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora nek. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti bakone wis nesu apa? Medeni tak omongi.
Aku ini nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbok udu, pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omahe. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana dadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perlu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang Jembel iki ora duwe salah ora diluput karo Goro Mitra. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Jembel dikatuke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang senggune ngono le maksudan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin lho, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu wae semaur. Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lunga ngisor. Nggih. Senggune Dalem, Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Guru. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo, anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok ngono ora mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apal mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek ganti bebek. Bebek adoh sekali ngono wis. Bebek aduh sekali. Kowe nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Hei, nadane sak karemu. Bebek. Anggere meneng buandem watu kowe. Aduh sekali mung nututi sabun wangi-wangi eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati ratu gong binatang kok nenggalan nyanyi bebek adus kali sak dhewe. Kalian mboten? Bebek adus. Bepate. Kula malu lho. Kula isin.
kula lingseng Dik Pati sampeyan niku piyayi luhur wong nomor loro teng negara Ngastina wong sak negara niku mbasa kabeh karo sampeyan kok bebas-bebas sampeyan ae dhewe amun kaya ngoten ta Dik Pati bebek oh mancan kadang-kadang ngayal bebek Bagong isa-isa Kakang Duna pripun Pati? Sengara iso ngalahke Panakalah. Cecak mental cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang pangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Bedari Durga ontring dandang manguri. Mangga Pati. Semareka den prayitna semuriris eko balik Tityani Kandayani Trisanya Purnama sasi Wetro dalem Pak Parang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming 5 ning uga ingkang duwe sambung getih kalian para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih sowana ning Mandura Sinuwun Mandura aturana tindak mrene waduh nek duka Pak nek nesu ya ben nesu ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati oh nggih ngestaken dawuh pamit Pak sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih Pak jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu moro. Prakuta. Wonten dawuh Sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi nyaket ning Gatriya Praja Mandura. Oh, Gorawalan manampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang Sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula cemadung dawuh. Badhe wonten paridamel menapa diweji? Kakang Prakuta wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake wiswane kejaba mung Kakang Patih Prakuta kepareng paduka miji dhateng abdipun Prakuta ngene tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binanku ing karna nalika semono panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yone bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap Dumune Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedaton ing Mandura. Lah menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku, tumunten samangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe
kadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng ngabdipun Praguta, kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa meniki saking Paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Lho la ya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kok sik ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat Pramudita ingkang sinebut Hyang Agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karangkadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Hyang Agung Baladewa. Rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine? Ora kok priyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karangkadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar iki derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendak gunaning jalma. Ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Mampun lho Diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika Dewa Ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sak mangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawana. Sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raget kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Sampun malih to wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika teges Pandhawa menika dimbong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat. Mantasaning titah unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padhang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe pethingan dhewe-dhewe menika saged rasa dadak mejang mulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karangkadempel. Nadyan Nyai Prabu Ndrawati kadang-kadang para Pandhawa prapta ning Karangkadempel, nanging aku ora bakal tekan Karangkadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning Semar sowan ana negara Mandura. Merga derajate Baladewa kuwi yang ditanding karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Praguta. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasarosanipun kula Petruk kantong bola ingkang dumrojok tanpa apanipun kagiat kang samya mulat. Ngalingana Sang Hyang Budhawaka. Lho, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk kak tampa ralat pangestuku tamanana. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sumangga pangabodhan damar sasi pratawa negara Mandura. Petruk gage matur. Purwa madran wusanane wigatine apa? Matur Tiyang Agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karangkadempel nenggarawipun Sri Nata Agung ing Ndrawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kaliyan Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karangkadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndrawati, 2 Nalindra Mandura. Mila sowan kula sanipun suwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten suka lelaning penggalih dinten sak mangke sareng sak lampah kula
tedak wonten ing Karangkadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula ngenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Ranking sak menika diweji cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karangkadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Bala Dewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Petro dalem sadurunge aku prapta ning Karangkadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kali Pertitis nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karangkadempel. Nanging yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunana Windanana aku ora bakal tekan Karangkadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal Sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndrawati rawuh mriku niku gampil menggerak panjenengan prisa piyambak. Meniku panjenengan prisa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Soko kuwi tak tetepake iki mangko lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Prakuta. Nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karangkadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipaksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak, dasar ana alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karangkadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit, tambahi pangestu. Kula tak wangsul teng Karangkadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo Bapak Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karangkadempel. Baliyo dina iki kowe terus. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur diweji. Ya Prakuta piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring. Ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ingkang boten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman. Lan mboten nate tumindak ing mboten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Wis lho gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kira Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karangkadempel. Nek kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karangkadempel taunana windanana. Aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, mangke rumen to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Iki menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu.
Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten Diwaji, mbok ampun kados mekaten lho sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo Panakawan gene momong sampeyan teng Widara kandhang sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lah kok ngilang-ilangke dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Bathara jagat pangestunggur. Wah, Pragoto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhan ing Semar Badraya. Pragoto, wonten dawuh. Ditiyang iki ae puspa denta cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Nggih yo, Pragoto. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ampun api Adi Guru. Marmanipun rikanggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ing Bali Marti Wunda. Krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njaken sanipun Kakang Narada. Bab menapa? Inggih menika muganipun Semar Badranaya. Inggihpun Kakang Ismaya. Anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemah karya gara-garaning Kayiwangan. Menika Kakang, lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipun nepataken? Menawi Kakang Ismaya dipun nepataken lepatipun wonten pundi? Wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Tata lair boten ganggu kaliyan kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula. Lèripun krana hawa panas ingkang sumunduling ngawiyat akarya gara-garaning Kayiwangan mlengking saking menika titah pujang kula ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang. Tara dereng dangu sami mbal wacana katrenjuh saning pandya Bendari Durga karya Cingak kang samya mulat. Durga Permanyana parigawe apa kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Nyuwun mangapunten Kulun. Awrat tinangisan tiningipun Begawan Durna. Dunalika semana prapting wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widhaken bilih gagalipun badhe amboyong Semar. Kana samangke Semar badhe ambangun jiwa. Mila tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados samangke saged njugaraken Semarangipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina. Pandya Bendari Durga banjur wigatine kita sowan ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Bu Kulun. Samangke supados ngemontaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Bu Kulun jagat menika kedadel wonten ala wonten becik ana padang ana peteng. Menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun kaenipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula Bu Kulun watri menggalih dhateng kula Bu Kulun. Oh Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adhaw. Bener kang dadi atur kita. Tumuli rausan dadak walang ati kang dadi ati kita. Ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel. Yen bisa bakal ndak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya bakal bangun jiwa. Yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun, sayekti kita ora usah melu-melu ulun pribadi kang bakal nglangket kelawan Semar Badranaya. Ora usah dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan nangkane gabul pulute kita ngerti. Kekuataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening
Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kula. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo kula dipun titip saya karo aku Bathara Indra. Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapteng Karang Kadempel. Ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar, aku go prapta ning Karang Kadempel. Petruk ing suwana negara Mandura tumuli nganti kawon panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ning nuwun sewu mboten nama kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerjang tanduran utawa dene nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun monggo nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jemangkahaken suku ngrembyahaken asta menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndarawati mesti melu katut, tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda iki tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa, kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulak dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kudrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira Nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Nyatanganing kalangguan taklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan badan kasorang pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga dereng ngantos partosan mbak wacana
ingkang setumyup saking dirgantri wah pikulun Jatimurti karya kagiat kula Semar Badranaya wae. Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karangkadempel. Manikmaya. Lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karangkadempel. Apang kepara nyata. Aku prapta ning Karangkadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pun daten semene nggone darbe niat bangun jiwa. Apa to tegese bangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karangkadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Mbok dawuh supaya prapta ning Karangkadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya. Kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru. Guru kok sik to? Kowe iki nek ndek pangkat, kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing akarya jagat. Ya kalawan Gusti Ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Mergo kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajahi para titah. Ing aja-ajahi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar iki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani. Ning mergo nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Mikulun Manikmaya malah tedak nyang Madyapada. Lho iki Iwang Mikulun Jatimurti kok malah melu tedak ning Karangkadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Panjenengan Betari Durga nggih. Mula sampean kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon bangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sak Karangkadempel saperangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata Ndara. Pundi kula cemadong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyawana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ingkang ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamothaing Betari Durga mangsa borong permoni ketatna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya, aku tak bali marang kayiwangan Pandya Betari Durga. Wah. Ramaya wonten dawuh
pindho gawe ndadak sambat tekan Kayiwangan. Tinemene Wang Mikulun Bathara Guru ora bisa ngalahke marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Nek gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae latan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestahaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Ha apa? Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ah. Ya ora. Kowe ngentut to? Hoy ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula rasa dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula to ngapa nulis apa to apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget, Truk. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Siraku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Oi! Wah, apa salah itu? Dan ketiwasan to lho. Piye Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Jare kok mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat siraku metro. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya nak. Elingo Cah Bagus. Iki masmu. Iki masmu Petro, Gong. Iki kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripun Ndara? Wah, weneng sing ngangslupi Bagus. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kek?
Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah, mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Padahal kok kapake mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneki ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gaki. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndoro-ndoro. Ketemu demit-demit kan malah cilaka engko. Ayo. Putus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Terus Aku ketemu dong tak kabari. apane? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jadi ngetke. Ngetke ra kuat kok. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh, Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Oh, apal nggih. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Ana. Ngembruki ora. Ngapa iki, Gong? Ana demit medeni tenan kok. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kon ndelok. Kaya ngapa wae. Ora tak dipet mripate iki. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwana samlet.
kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguyana samlet. Amet saka kersaning tegep. Teguyana samlet. Teguyana samlet-samlet saka kersaning Gusti. Teguyana samlet-samlet saka Gusti. Motar mata nyandungi apa Kang? Mbak medani-medani apa nek Jurga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguyana slamet. Slamet saka Teguyana slamet. Slamet sing Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguyana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguyana sang Teguyana ngrusui wong ngomong cokot sisan Teguyana slamet saka kersaning Gusti. Teguyana slamet saka kersaning Gusti. Matok usungnya apa ya? Aja! Nggo dolanan esuk-esukan. Udus. Wedan. Teguyana slamet. Slamet saka kersaning Teguyana slamet. Meng ditiliki kok ora entuk. Hakine meng kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Bisa jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki deme brayut iki. Ngendi-endi anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora. Aku senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ra seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguyana slamet-slamet saka saning Gusti. Warkodara Jaramaya ya ora nggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu gaglak.
wis rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh blegasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mboto Mbaturetna kene. Ganggu gawe konangan aku mbolo geni. Nyuwun pamit. Bali. Semadangi jagatuk mungu-mungu sapucak ing bukir marebak bangsu mirap keneng soroting surya mega lan gunung Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara ya samet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dirunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati mila kula nyuwun pangapunten mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon mbok menawa Gusti keparengaken sang benjang saged pinanggih malih Ndara